ngarah ning sore gong maguru gongso kadyo putulo warpangri ing durang gesti rakata Dojo layu sobe wadatitah ana pawungan bergagah ana sak dhuwuring blabar waja kenteng kawat alun-alun gending pitu. Aja nganti mati tanpa aran sapa kowe Gus? Putra Kanjeng Rama Janenraja. Jenengku Dandang Minangsi. Dandang Minangsi. Iya. Kowe perjurit saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu? Mburi saka negara Parangakik. Kekeseti Ratu Gustiku Prabu Dewa Denta. Jenengku Tumenggung Ngumandang Garba alias Tiwo. Oh malah lemu saiki. Bareng duwe bojo kok malah lemu katanya cocok susune katanya. Cocok malah tuane. Yen kowe kena taiman Gus, tinimbang kowe mengko dadi pengewan-ewan, kowe mundura. Endi Mbak Yumu sing jenenge Kuntul Wilanten? Bakal kaboyong marang negaraku dadi garwa Prameswari. Mukti Wibawa Nyakrawati mbau denda lawan Ratu Gustiku. Apa ora melek mripatmu? Wis mebar wara-wara saka negara Slagayama. Sapa wae sing pengin mengku Mbak Yuku kudu bisa ngasurake putra gending pitu. Wah, sugih kendel bondo wani kowe. Legan golek momongan kebo punuk golek pasangan mrangit tatal grajawu. Yen pancen ora kenek tak pringgakne kanthi becik. Tanganku ngendharat ning dadamu, ora jepat igamu tak guroni batangmu. Kelakon kecandak tali gocimu tak tewu teng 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 losor. Ben disindeni mbokku kangen sindanane makku aku.